Oke. Okay. Dah Para pemirsa, ingkang pinter pindah matan, boleh kerja ngaturakan subeng rawon in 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 <tuh> dan ing power tok engine, power ingkang juga akan kabar-kabar digator saking negara kita. Bantu lawan, ing engine kita, nadi, ngalang-alangkan power tok, utama bab aksi mahasiswa, ing gedung DPR RI. Ingkang pelambahan, nadi bulan Agustus kepeng. ko dados pratodo semangat para nom-noman kang nilai demokrasi kang damai lan beragam. Para mahasiswa saking maneka universitas saming nglumpuk wiwit tapus 19 enjing wonten ngarep gedung DPR. Kanthi nganggo jas almamater warna-warni, sami ngetengalake semangat persatuan lan kepedulian dhateng masa depan bangsa. Miturut laporan wartawan, saking papan kedadosan, para mahasiswa gawa spanduk lan poster kanthi tulisan-tulisan inspiratif. Kados, suara rakyat duduk pundi-pundi, nanging dasar negara. Soho, demokrasi boten saged lumaku menawi rakyat menang. Wong-wong padha metu nuntut keadilan lan gawa spanduk. Kegiatan kuwi gawe kutha dadi rame lan lalu lintas macet sawetara jam. Miturut salah satu galing koordinator aksi, tujuan utama demonstrasi punika, inggih punika, nyuwun dan separansi, tumrap DPR, lan ngelingaken wakil rakyat supados langkung nggak kepentingan rakyat alit. Setengah rulas limang perwakilan mahasiswa kaparingi kesempatan melebet datang gedung DPR kangge nyerahaken dokumen aspirasi. Wonten papat pokok penjaluk, inggih punika setunggal revisi undang-undang ingkang ora pro rakyat kali transparansi anggaran negara tiga perlindungan tumrap lingkungan urip sekawan pangluhuran pendidikan lan tenaga kerja enam nalika punika ing jawi gedung DPR suasana isih kathah tertib para mahasiswa ngentos si kabar kanti sabar Wonten warga sekitar ingkang maringi dukungan, paring panganan lan banyu. Minangka pratanda rasa solidaritas. Polisi ingkang jago papan punika ugi jago kanthi sabar lan santun. Kapolres Jakarta Pusat ngendika, para mahasiswa menika saged dados telodo protes kanthi damai lan tertib punika, wujud kedewasaan demokrasi kakak utama Enjing Miko. Mugi, kabar puniko, maringi inspirasi dan semangat kang saya kang Yitos tansah jogo persatuan, kenten teman, soho kebujikan. Pulau belda, maturakan panungan sakit, panjenengan ingkang, sampun nyimak pawarto Enjing Meniko. Mugi, dinten panjenengan dengan kaparingan berkah dan kemuliaan ucapan Sora nyuwun pamit mugi Gusti tansah maringi rahayu dateng bangsa Indonesia. Sugeng enjing lan mugi tansah wilujeng makaryo.